Gamelan wis mandeg barang kok isih begijigan. Lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsu aku? Lho. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira. Ora guyu, aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tak nggo mlayu kok surane tuk. Ben, arep suwek kabeh mbok Ben. Ora lega senengane ku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan, mati dening aku.